Boten saged totolan udana negara sanyata saged mung lunga sapa supados pangupa jiwa sampun cekap kang dados atur kawula. Samyo sengkecak no lenggah iro santoyo sinambi merso kamulo kang rupine botan poko bersama diperingati, maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat gondong besi, jika tidak hormat kang dados atur kawula, kados sampun cekap kang dados atur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya, pramila yen lepat nyuwun prakonco padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring miyosé nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat
Sorak-sorak